Mana tak anggap Imam Ghazali itu ulama yang luar biasa. Dia ini nak merovokasi uang anti. Kesana dia kejegeman seneng ilmu atau seneng nikmat. Sing yastariku ma'akal fusak. Ya gue mau misalnya, gue mending ngomong duit penting. Saya tak tahu, copet nganti nyopet mergo apa? Ngerti apa? Duit penting. Koruptor nganti korupsi mergo ngerti duit penting. Lonte nganti lonte mergo ngerti nak duit. Terus gue jadi kiai. Gue tafsir Jalalain gudik bisa. Terus ngomong, duit ku penting. Keliru sih darah duit penting. Sing bantau mau ngambil sopoh, mau ngorok kabeh nak duit ku. Penting. Ya ngomong-ngomong ya ngomong lah gue hiburan. Tapi itu ya coba terus no, penting meneh zuhud. Mantem rasa salam tembak malah loro gue. Pokoknya meneng aja, sebenarnya pokoknya meneng aja, pokoknya meneng aja. Tapi kalau namun ngelengakan gitu, pokoknya saat ini kini ku mati. Jemben ini malah mati. Jemben urip. Mergo Allah buka tutup tutupe hakikat niku jemben nak wis mati. Fakasyafna angka rito aka fabasorukal yauma. Saya kata ulama sing seneng mati, mergo dianggap mati ku menuju alam hakikat. Mulane masyhur sinten Jalaluddin Rumi, ape mati murid e dene wangis, dene metu ngamuk. Murid bento, murid goblok. Kiai ini ketemu kekasih malah ditangisi murid kok goblok e ngono. Saya ini lama sekali tersiksa dengan wadaknya dunia. Saya lama tersiksa dengan dunia. Pas sampai ketemu kekasihku malah mbok tangisi murid bento. Ayo nang nari. Nari akhirnya muridnya. Mulane darani tarian Rumi itu ditarekno pas gurune ape mati. Ya sebenarnya jajal rapopo. Nak ra dianggap kaya wong edian. Tapi mazhab seperti itu ya ada. Jadi mazhab itu Jalaluddin Ar-Rum. Kanjeng Nabi sebagai sentral ilmu ya pernah juga ngajarkan seperti itu. Nate donga, ya Allah jadikan hari-hariku baik. Wa khaira ayami yauman alqa kafi, dan hari terbaikku adalah saat saya ketemu engkau. Kowe wani donga iku wa khaira ayami yauman alqa kafi, hari terbaikku adalah hari saat ketemu engkau. Kowe wani donga ngono. Makanya ini Rasulullah luar biasa, sing wedi mati yo ana ilmune, sing wani mati yo ana ilmune. Utawa kaya kowe rasa ilmu-ilmunan. Mbok jare, pokoke mati pokoke. Ndak boleh. Tapi sampean tak ajari secara syariat. Kula berkali-kali kalau ngelepas jenazah di kampung kula niku tak warai tonggo-tonggo masalah syariat. Tak warai ngaten sing mesti bener iki hadis sahih. Anggap saja kita hidup ini ziyadatan li fi kulli khair. Itu doa Rasulullah masyhur itu. Allahumma ij'alil hayata ziyadatan li fi kulli min kulli syarrin. Anggap saja kalau kita hidup berarti kita berkesempatan baik. Kalau kita mati anggap saja kita sudah tidak bisa buruk. Sehingga mati kita pasti baik. Mulane bener wong-wong ulama iku ana bajingan begudal mati. Saiki mayit niki wonge meneng kabeh. Saiki meneng. Ayo muni saya. Bareng dong gremeng saya apane jare kiai ini. Ya saya. Baru kae mati sira zina, ora maling, ora ngrampok. Nah dene iki urip. Gak saya mergo iso maling, iso ngrampok. Berarti mati dadi saya ta dadi elek. Saya lek mulane wong alim-alim ana mati fase kelas saya iki. Iku ana ilmune. Mergo mati iku rohatan mingkuli sarin, akhir dari segala maksiat. Ya akhir dari segala fakir barang pokoknya. Itu ngajarkan kita itu ilmu itu simple ya. Anggap sajalah hidup itu misalnya kok jenengan ngaji kula. Anggap aja sampean ngaji kula itu bentuk tawadhu. Aku ngalim lah tetep ngaji tawadhu. Kula ge tawadhu. Bae aku kecelok ngalim lah kok rembang sowan rene. Lho sampean bae aku lo sowan kula. Lho kula wong ngalim gurumu sowan rene. Wong sowan niku sopan ta ora sopan? Sopan. Kowe yo sopan, alim lah mbok ngaji yo sopan. Sanggep wae ngono, pokoknya anggap apik napa? Ojo kok to, pancen ngaji pancen ra iso lho, suudzon niku haram. Suudzon niku. Jadi Allah itu cara pandang itu lebih gampang ketimbang ahli fikih, timbang manusia. Kok bolak-balik nyontokno iki. Allah niku zat sing luar biasa. Gampangan. Wong Nabi Isa, kila Nabi Musa itu ada cerita di kitab Al-Minanul Kubro karangannya sinten Imam Saroni. Itu Isa, kila Nabi Musa. Siapa hari ini yang bisa sedekah kepada Allah, maka pasti masuk surga karena hari ini pintu surga dibuka. Memang ada momen-momen yang pintu rahmat itu dibuka ada kayak hari-hari biasa. Termasuk hari-hari ini, kalau bersaksi hari-hari ini termasuk dibuka. Masyhur ada hadis inna lirabbikum fi ayyami dahrikum nafahatin ala fatata'arradu li nafahati. Saya ulang lagi ya.
Inna li rabbikum fi ayyami dahrikum nafahatin ala fatata'arudu di nafahati. Setiap satu tahun dari tahun kalian itu ada nafahat. Nafahat itu semacam pintu-pintu gelombang yang kamu itu mudah sampai ke Allah. Maka kamu harus bersiap-siap ada di jalur gelombang itu. Jadi kemana? Ya mulai Dzulqa'dah, itu hijab Muharram tersatu recep. Mulanya kalau mulai ingin Dzulqa'dah, aku pandek ngamal no pemawon sekolah lakoni termasuk mulan. Sampai golek kitab pesen tentang Surabaya, wau golek tentang Jogja. Wis wae macam-macam lah. Karena ada ayami dari di ngendikan Allah minha arba'atun apa? Khur. Terus wonten tiyang nu sing radi popo. Radi popo terus ora radi popo. Modekne iku tukang gawe surujul faros. Tukang gawe hiasan, cara mriki apa? Pelanan apa? Pelanane napa? Jaran, ya gawe sepatu jaran, pelanane jaran. Takok ngene mbek Nabi, kila Nabi Musa. Ya Nabi Allah Musa. Kula tak gawe pelana yang bagus saja karena saya bekerja. Nanti bilang ke kuda, kula pelanane kula. Apa Nabi Musa dicotos? Perkara cangkemmu pangeran jeduwe. Jaran. Apa Allah disalahno Musa? Kowe ora usah ngono, aku iku seneng ambek pujiane caiku. Aku iku nampa pujian sesuai fahame. Wangi. Wiridan ngene ya Allah, kalau engkau mau pergi bilang, nanti saya siapkan sepatunya. Kalau engkau mau ini bilang, nanti saya siapkan. Wiridan ben Nabi Musa dicotos. Mergo cara syariat iki sesat. Jadi Nabi Musa model kados MUI yang sesat ya, sesat. Ini pangeran kadang mboten ngoten. Tapi pangeran makanya kita ini kan kalau ilmu hakiat gak boleh jadi fikih ya sudah kita mengatakan kalimat itu tetap haram gak boleh jadi apa? Syariat. Tapi kalau Allah melegalkan untuk orang tertentu ya benar pengiras. Ini kan memang masalah-masalah yang gak akan selesai la yusalu amma yafalu wa hum nabu yusalun. Allah gak akan ditanya tapi mereka atau kita yang ditanya. Nah Allah ya terserah tetap yafalu nabu mayasa. Tapi sampean tak ceritani bahwa nanti itu budu-budu kita yang sekarang kita alami ini sebenarnya di alam budu. Nanti setelah sampean mati baru di alam hakikat. Nah pas di alam hakikat ini kalau kita tidak benar disebut latarawunnal jahim. Pas kue do ilmal yakin, pas kue wayai roh mlebu. Menaudzubillah nopo minzalik. Makanya kepinginnya Kanjeng Nabi kue nak kepingin ngalim saiki. Kue nak kepingin roh kudri Allah ya saiki. Nah carane piye sering maca wa min ayatihi ben dikenalno ayat-ayate Allah yo mulai saiki ya mulane ngaji wa min ayatihi ayate Allah kowe golek dhuwit yo ayate Allah kowe turu yo ayate Allah yo turu yo angel tenan Kang masih orang terbaik di dunia kepen turu ra iso Kang nak rawaye turu gak iso misale saya bisa apa saja wis ah pesulap-pesulap Jakarta lah bisa melakukan apa saja mohon sama nak hebat tenan saiki turu, makanya guyonannya ulama dulu kadang jorok-jorok. Imam Zamakhsyari niku tiang Mu'tazilah. Wonge alim alama, ngarang kitab berjilid-jilid. Tapi dekne Mu'tazilah. Dekne ora percaya fahame ahli sunnah nak op. Cara dekne wong iku iso gawe amale dhewe. Buktine wong pengen ngadeg-ngadeg kepen lungguh-lungguh. Lah nak wong ora iso gawe amale dhewe lalu hisab gunanya apa? Mergo ana hisab ana swarga neraka mergo disesuaikno. Amalim orang Allah mereka nak Allah sing gawe kok piye walhasil ngomong ngono terus dene suatu saat ana ulama rodok kiai ndek anak ayu mbok piye critane ditawak-tawakno mbok piye walhasil dirabi mek sama saya ini rodok anak-anake tapi diwarai bapak wong anak kiai bari sama sari wis ngumpuli wong bar wong lanang bar ngumpuli kan wis lemes enak sampean kepen baleni meneh ya iya ya baleni sak niki kan sampean sing nentokno iso ora yen iso ya ora iso lho jare iso kuwapo den dadi dene ahli sunnah gara-gara ora iso munggah meneh terus tobat dadi ya ono wong tobat mergo urusan sek ya ono semenjak iku zaman sari mulai rondo ahli sunnah terus tobat ngarang kitab masuk kasyaf kasyaf ya rondo mu'tazilah ya rondo ahli sunnah iku ahli sunnah iki gara-gara hubungan intim jare saged ora iso. Jare kabeh sing nontono menungso. Lah kok ana ora iso bareng. Mulane bolak-balik wong tobat mergo wong ayu, Kang. Wong elek obat nopo wong angel. Cek mandine. Lah ucap acara dikandani iki iso wae ra ngandel. Kandani wong ayu tuntas.
Kowe di bojo ayu menarik. Kowe marat lah misalnya ngajak umroh, kowe tenanan mus. Marapate ayu udah ngajak umroh, gak nyawang keadaan. Mulane ayu gue ya kadang penting. Nak ngajak apa tu ya? Nak ngajak elek gue sing sing berkoro. Faham itu terus kula suwun ayat-ayat wa min ayati ini ku anggap mawon selain bu iman kue timbang kue rom sumben terus pas kue roh pas latar wunal jahim tapi melane kula nak maca wa min ayati ini syukur banget Allah mengertikan kita nggih mengertikan kita langit bumi ku ayatku kue turu yo ayatku kue golek dhuwit wabti wa hukum min fadli yo ayatku ane ngetikan Imam Ghazali fakullu ma fil Qur'an ta'arufun minallah kabeh Qur'an iku Allah ngenalo dhate ning kowe mulane nang kenali saiki sedurunge kowe kenal pas wayahe kenal Allah ora ana gunane iku wong kafir akhire ngerti nek Allah iku hak ngerti neraka hak pas roh nak hak pas latara wunal jahim mulane rom kudu saiki paham ya mulane bar ngaji langsung salat rong rakaat mun ngertos Gusti kula mun ngertos apa pokoke munamuni pun ngertos bar salat yang mending ngono pun ngertos ngo bar apa nang nggih pun ngertos insyaallah mboten terlambat pokoke fala mata bayana lahu qala alamu annallaha ala kulli syai'in qadir pokoke anggere donya wis ketok maknane kowe kudu di kesimpulan alamu annallaha ala kulli syai'in qadir kok hakikate donya niku sebut ini Allahul ladzi khalaqas sab'a samawati wa minal ardi mislahun yatanazzalu amru bainahum li ta'lamu annallaha ala kulli syai'in qadir wa annallaha qad ahata bi kulli syai'in ilma. Allah gawe langit bumi iku jumlahe 7 lan urusan ning langit bumi iku macam-macam ana wong gedhe dadi wong cilik dadi wong gedhe kere sugah-sugah kere macam-macam urusan digawe bolak-balik mek pangeran iku muk li ta'lamu supaya kamu tahu annallaha ala kulli syai'in qadir. Memang Allah iku dat sing wah sepadang ra anake kiai dadi kiai anake kiai ra dadi kiai engko sing anake ora kiai dadi kiai debutan engko ra sida kiai jatuh engko sing anake kiai dadi kiai meneh dibredel meneh molak malih dunya muk ben li ta'lamu annallaha ala kulli syai'in qadir. Sing profesor doktor dadi anak buah wong kok dirumo insinyur kadang insinyur anak buah wong tamat SD sembah kono dunya bolak balik mau Allah itu mau kepengen kue itu ngerti pancen Allah itu ala kulli syai'in qadir. Jadi ya tanah zalu jadi tumurun apa al-amru bainahum urusan langit bumi kabeh tiga variasi tiga macam-macam mau Allah kepengen kue itu lita'alamu annallaha ala kulli syai'in qadir wa annallaha qotaha tobi kulli syai'in ilma. Ojo sampai kita ngalami pas kue roh pas kue lebun roko mergo roe terlambat mulane alhaqu mutakasiru kudu mbok waca-waca ben keling bahaya nganti ngalami kala la ta'lamu na ilmal yakin pas la tarawunnal jahi kula nak waca ayat iku yo nangis tenan mulane kula nak trawe ayat iku digebut kadang kula yo tersiksa kula yo gumun mbek tiyang-tiyang ngimami maca ayat kok iso fasih niku gumun nak kula niku pun mboten saged mergo paham lho pemene sing iso gebut bareng. Kulo iki mulane kulo seneng makmum perkarane wis nak takoki pangeran. Ha wong lagi tafakur kok rukuk. Lah mun diajak rukuk. Ten aku lo salat piyambak kan dadak mikir bareng apa? Kanjeng Nabi nate salat piyambak niku mulai ba'da isak ngantos subuh. Muk sak ayat. Ngene iku in tu'adzibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Dibulan baleni mulai ba'da isak ngantos subuh. Sak ayat. Sangking usule kanjeng Mas kowe serang arah ngapa ning wis kiyebet wis kebebet mendeng khatam wis padha wae hasilnya itu kabrak ya paham ya dadi niki kula terangno kena apa kok ana ayat wa min ayati niki carane pangeran nyelametno mati kanjeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam ben kowe kenal pangeran zaman ning dunya aja sampai kenal pas ning akhirat pas kenal pas latara gunal jahim pas kenal pas waya mlebu napa neraka mon kula terus nggih wa min ayatihi lan iku setengah saking ayate Allah antaku maute yen to ngadeg apa sama langit wal ardu lan bumi termasuk ayate Allah yo ngadeke langit bumi saiki bumi jek kena goni langit yo tesih bi amrihi sebab keputusane Allah atau sebab kekuasaane Allah e bi radati tegese kelan kersane Allah langit ngadeg min ghairi amadin kan tanpa soko sing jelas tanpa soko yang kita lihat
Bono sakane bu rabokoi coro dohir yang kita lihat gak ono nopo sakane. Misalnya kan min huiri amadin tarona ora usah soko yang kamu lihat. Yo yo meskipun yo mestine ono tapi nganggo sistem bong antariksa luar bong bokono lah. Pokoknya sementing bu ora kena didel delok. Suma idza ta'a mangkonuni alikane manggil sapa wa ta'ala kum ing sira kabeh dakwatan kelan sak panggilan minal ardi saking bumi. Bi ayan fuha gambar Antonio niyup sapa Israfil malaikat Israfil fisuri ing dalam sangkakala. Trompet pokoke apa? Piye iku ono namane apa? Trompet. Nak trompet kalau trompet kemerdekaan nah orang tahu ngono. Oh, sangkakala. Semprong. Semprong ya ora seru kan trompet. Kulo nate maca kitab Sarah Ihya niku kitab Ithaf niku. Niku apik tenan kitab niku. Kulo nate maca ngeten logikane. Kene apa untuk menghancurkan langit bumi kok hanya butuh suara saikhah, suara yang apa? Dahsyat atau sur itu kan Israfil niup trompet terus dunia ini napa? Hancur. Iku teorine jare beliau itu beliau pernah gawe simulasi kados gedung misalnya ditutup nggih kados yang orang-orang napa jenenge tukang musik-musik gak ngertos. Misalnya gedung ditutup nganggo kaca terus disetel sound system sing sangat kuat. Niku kacane kan saged apa? Pecah kan tertutup. Nah itu Allah itu kenapa pakai suara? Karena kalau misalnya bom itu kan padat. Kalau padat itu yang gak terjangkau ya gak terjangkau. Tapi kalau suara itu kan bisa menjangkau. Ruang paling kecil pun bisa. Tapi nak bom kan padat atau apa kan kalau yang tertutup atau apa kan gak kejangkau. Jadi kekuatan suara ini luar biasa. Makanya Israfil untuk merusak dunia itu hanya butuh nopo suara. Makanya pakai nopo, pakai trompet. Terus semua tadi gue yono ulama sih mikir nganti ngono. Ya mereka orang tahu nggak ada nopo BPKB loh. Jadi urip. Mulai kulo niku rapati seneng diutang. Kulo niku aslinya ya rapati suka. Kadang-kadang ya kepengen kayak umumnya kiai di bisnis. Tapi tak ngenangin dia terus. Saya mikir ngaji gue sopo terus. Ada di tanggal barangan repot ngono-ngono itu. Tapi misalnya kiai bisnis terus diutang mati tanggal semulanya terus piye kiai ini mati apa? Tanggal tapi nak rapati alim gak apa-apa orang mati tanggal orang mulang orang mati tanggal ya udah wae. Jadi ada ulama yang analisis kenapa apa, menghancurkan dunia itu lewat apa? Suara karena ternyata itu termasuk paling efektif sakit merusak dunia karena tadi sistem di dunia ini memang sudah didesain itu tidak kuat menerima suara yang peka itu pekat. Jadi memang ya sudah didesain seperti itu. Jadi apa ya? Ya sudah gitu banyak fisiknya dunia itu sudah didesain pangeran itu enggak siap menerima suara sing. Mulane iku sirine kena apa Israfil itu cukup pakai napa? Sangkakala. Bi ayyam fuha kemarin ton yop sapa Israfil fisuri ing dalam apa? Sangkakala lilbaksi krono terjadinya tangi songko minal kuburi sangking kubur. Lilbaksi krono tangi minal kuburi sangking kubur. Idzan nalikane da'akum da'wah antum de siro kabeh utah rujuna metu siro kabeh minha sangking nopo jenik minha sangking kubur oleh tangi ahyaan hali urib kabeh fakhrujukum mongkote metu siro kabeh minha sangking kubur bidak watin kelawan mau sak panggilan iku ya min ayatihi wis setengah sanging ayat Allah taala. Wong sak donya jumlah miliatan mulai Nabi Adam mau dipanggil Israfil pisan tangi kabeh. Iku bukti ayat kekuasaannya Allah Subhanahu wa taala. Mbon roh saiki wis poe kula poe ngaji mulane bener Kanjeng Nabi. Wong nak ngaji iku digampangno mlebu swarga. Kaya sampean saiki sadar kan ngaji ayate pangeran. Atuh ngaji saiki timbang soben ning akhirat pas kowe roh pas wae mlebu neraka. Lumayan rom zaman ning biduan ku kenangan sik ning donya napa? Isik ning napa? Donya. Dadi ge sampean ati siksa ampun roh riyen Gusti kula zaman teng donya ampun roh. Dadi ana bukti nak apa butuh kula sertifikat saniki nak rom wis ben sertifikat pangeran ge rom tenan nak di bener no pangeran. Mulane fa'lam nggih, fa'lam annahu la ilaha fa'lam kok roh nggih saiki napa roh nggih? Saiki aja somben. Walahu lan iku tetep kedhi Allah taala walahu lan iku kagungane Allah sarasan mente sapa wae fis samawati kang dalam pira-pira langit wal ardi lan bumi. Allah sing di langit bumi apane milkan kepemilikane utawi mulkan sami apane kerajaane iki sami. Wonten iki semoco milkan berarti semua langit bumi itu milik Allah nak semoco mulkan semua kerajaan langit bumi juga rajanya atau pemiliknya
Allah. Karena kiroah kita itu ada yang Malik Yaumiddin berarti raja, ada yang Malik Yaumiddin berarti pemilik. Disebut raja ya karena pemilik, ciri utama pemilik itu ya raja yang dimilih. Miliki mun sami mawon wa khalqanan penciptaane wa abidanan keperbudakane. Liyane Allah kagungane Allah, cek Allah sebagai Malik, cek Allah sebagai Khalik, cek mereka sebagai hamba Allah Subhanahu wa taala. Kulun ta kabeh lagu maring Allah kon itu naik nurut kabeh mutiu nanti sing nurut kabeh. Lah niki nganggo ilmu hakikat. Nah cara Allah wong kafir ya nurut. Tapi nurute ora cara syariat, buktine ora kepen tuwek ya tuwek, ora kepen mati. Ya mati mlane wong ngendikan kullullahu qanitun. Wong sak donya nurut aku. Maksudnya nurut temen iki mboten nurut fikih. Saiki wong kafir kepen mati to ora? Mboten, nyatane mati. Akhirnya nurut to ora mbek pangeran? Nurut. Lah iku maksudnya kullullahu qanitun fil hakikat. Napa fil hakikat? Karena orang fasik yang enggak ingin mati ya mati. Jadi mlane ada sudut dua. Wong fasik ora nurut pangeran, wong kafir ora nurut pangeran dalam sudut pandang fikih. Tapi dalam sudut pandang ilmu hakikat mereka pun nurut pangeran. Tapi maksudnya nurut, orang kepen mati, dia mati. Orang kepen kena musibah, ya kena musibah. Mulanya Allah dawuh napa kullullahu qanitu. Mulanya Allah nate duka ngendikan napa iktiya tau'an au karha. Kowe kudu nurut aku, cek nurut api-apian, cek nurut tapek. Tapek. Mulanya kita kudu nurut pangeran kelawan napa sadar. Wa wa ta'ala wa alladzi dzatyabta'u kang abidi sapa ladzi al-khalqa ing penciptaan linasi maring manusa sumaya itu mongko dene balen sapa wa ta'ala hu ing al-khalqa gadahalakihim sause entae annas to sause matine annas to wa wa ta'ala wa wa ta'alatul khalqi ku ahwanu kul ringan alih ing atase Allah minal bad'i dibanding ngawiti penciptaan piye-piye ketangi kok kubur iku ana materine mung zaman kowe ra ono materi Allah iso gawe apa meneh sekarang sudah ada materi harusnya Allah lebih mampu.